Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa kelas kali sedaya. Pripun kabare dinten iki? Mugi-mugi para siswa tansah diparingi kesehatan kalian Allah Subhanahu wa taala. Ing video pembelajaran menika Budwi badhe nerangaken bab kalih babagan dongeng. Monggo para siswa sedaya bukunipun dicepakaken, dicatet babagan sing penting. Ngoten nggih. Dongeng yaiku salah sawijining kasusastran lawas sing critane wiwit jaman kuno lan diturunake turun temurun. Crita ing dongeng iku ora nyata dumadi. Crita ing dongeng niku kaperang dadi sekawan. Kaping setunggal yaiku fabel, kaping kalih yaiku legenda, kaping 3 yaiku mite utawa mitos, lan kaping sekawan yaiku sage utawa epos utawa wiracarita. Kaping setunggal yaiku fabel. Fabel yaiku salah sawijining dongeng sing nyeritakaken babagan kewan. Ing fabel menika kewan gadhah karakter utawa sikap kaya manungsa. Dalam cerita fabel, hewan memiliki karakter atau sikap seperti manusia. Tuladhane atau contohnya yaiku wonten cerita utawa dongeng Kancil Nyolong Timun. Kancil gadhah karakter watak utawa sikap cerdik. Cerdik biasanya hanya ada di manusia. Tapi dalam cerita dongeng fabel itu juga bisa dimiliki oleh hewan. Ngoten nggih. Tuladhane sing lain dongeng fabel menika Kancil Nyolong Timun, ten LKS enten judule Jlinteng lan Jambul. Cerita bebek nggih. Iku tuladhane dongeng fabel. Kaping kalih yaiku legenda. Legenda menika salah sawijining dongeng kang gegandengan karo dumatine sawijing panggonan. Artinya, legenda itu salah satu dongeng yang menceritakan tentang terjadinya suatu tempat. Tuladhane yaiku legenda Rawa Pening, legenda Candhi Roro Jonggrang, lan sapatunggale. Dongeng kaping 3 yaiku mite utawa mitos. Mite utawa mitos yaiku dongeng sing ngenani babagan lelembut alam gaib. Jadi, mite atau mitos ini dongeng yang isinya menceritakan tentang makhluk gaib atau alam gaib. Tuladhane yaiku dongeng Dewi Lanjar lan dongeng Nyai Roro Kidul. Kaping sekawan yaiku sage, epos utawa wiracarita. Dongeng niki yaiku nyeritakake kepahlawananing manungsa lan ngemot unsur sejarah. Jadi, sage atau epos atau wiracarita yaitu dongeng yang isinya tentang pahlawan, kepahlawanan begitu nggih. Dan di dalamnya terdapat unsur sejarah. Tuladhane dongeng menika yaiku dongeng Amir Hamzah, dongeng Damarulan, lan dongeng Joko Tingkir. Nomor setunggal yaiku Pagupon. Pagupon iku omah Dara. Kaping kalih yaiku Krangkeng. Krangkeng yaiku omah macan. Kaping 3 yaiku kandang. Kandang iku omah Rajakaya. Kayata sapi, wedhus lan kebo. Kaping sekawan yaiku gedongan. Gedongan iku omah jaran.
Nomor gangsal yaiku tolo. Tolo yaiku omah tawon. Nomor 6 yaiku blumbang. Blumbang yaiku omah iwak. Kewan-kewan menika saged dimanfaatkan tenagane kalian manungsa. Tenaganya bisa dimanfaatkan oleh manusia. Tuladhane yaiku jaran. Jaran iku tenagane bisa dimanfaatkan kanggo narik dokar utawa ngandong, ngoten nggih. Tuladhan merkale yaiku sapi, kebo, yaiku tenagane saged dimanfaatke kanggo bajak sawah, ngewangi pak tani lan bu tani. Ngoten nggih. Tunggal 1. Basa ngokone 1, basa kramane 1. 2. Basa ngokone 2, basa kramane 2. 3. Basa ngokone 3, basa kramane 3. 4. Basa ngokone 4, basa kramane 1. 5. Basa ngokone 5, basa kramane gangsal. 6. Basa ngokone 6, basa kramane 6. Nomor 7. Basa ngokone 7, basa kramane 7. 8. Basa ngokone 8, basa kramane 8. 9. Basa ngokone 9, basa kramane 9. 10. Basa ngokone 10, basa kramane 10. Angka 11. Basa ngokone 11, basa kramane 11. 12. Basa ngokone 12, basa kramane 12. 13. Basa ngokone 13, basa kramane 13. 14. Basa ngokone 14, basa kramane 51. 15 atau angka 15. Basa ngokone 15, basa kramane gangsal 11. 16. Basa ngokone 16, basa kramane 16. 17. Basa ngokone 17, basa kramane 17. 18. Basa ngokone 18, basa kramane 18. Nomor 19. Basa ngokone 19, basa kramane 19. 20. Basa ngokone 20, basa kramane 2. Sampun cekap materi dinten iki, mugi-mugi para siswa saged paham babagan dongeng menika. Menawi para siswa dereng paham, para siswa saged tangglet kalian Bu Dwi utawi Pak Sulis. Guru akhiri nggih, matur nuwun. Mohon maaf ngapunten menawi ing video pembelajaran menika Bu Dwi gadah salah atau lepat. Terima kasih, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.